yang Linda Lovers ini ya, Linda Gandul. Coba. Mana suaranya Linda Gandul? Luar biasa. Nek iki wis ra ditakokke neng lho Mas Fajar. Ora usah sing iki. Iki wis ra ditakokke neng. Iki mbok gak nang alas wae goleki ya. Sapa kuwi? Ora usah iki. Mas Yahya. Iki ora krungu, ora penasaran mbak suaranya langsung loh. Apa? Coba Mas Yahya biar menyapa dengan lagu andalannya. Yang apa lagunya? Ya. Kidul kae apa? Kok gak enak nek kowe jar? Hah? Nek kowe ra enak. Ayo mulane kan main Mas langsung Mas Yahya. Mas Yahyanya aja. Coba Mas Yahya Mas disapa-sapa Yahya. dulu untuk warga Patean. Siap-siap kita cek Iya. vokal ya. Kita cek sound dulu. Yang kompak. Yang kompak kita ya. Kita bareng-bareng bersama. Oh belum urip. Oh, tak kei ngonyong Mas. Pokoknya spesial gawe sampean ame tangan kiwa. Siap-siap ya. Kidul kae apa? Pakanane apa? Ayo para kanca ben uripe ayem tentrem kidul kae manuk pala dewa pakanane apa ayo para kanca ben uripe ayem kidul kae apa pakanane apa ayo para kanca ben uripe ayem Tepuk tangannya mana? Wow. Luar biasa, terima kasih Mas Yahya. Luar biasa. Memang ini yang ditunggu-tunggu Mbak Rindu ya. Untuk dari warga Cahaya Audi. Warga Blimbing, Dusun Blimbing, Mati Harjo, Betul. Patean Kendal. Saya harapkan sekali lagi ini demi keamanan dan kebersamaan kita di malam hari ini, mohon kerjasamanya untuk bisa menjaga keamanan dan ketertiban. Setuju warga Kendal? Aman terkendali sampai selesai acara, setuju? Oke. Ingatkan kembali barang siapa nanti yang membuat kerusuhan ya, nanti akan dikenakan sanksi denda seluruh seluruh acara dari tadi sampai malam ini. Betul. Nanti yang bertanggung jawab untuk para oknum yang melakukan keributan pokoknya Iya. ya. Karena kita ada Polsek, Koramil, Banser, Linmas ya. Iya. Kita sembari menunggu dulu. Ngantuk. Engkau paling heboh mesti sing kono ta? Apa Mbak? Ayo ndu, ayo. Mohon bersabar. Mohon bersabar.
barang bawaan yang berharga, HP, dompet, semuanya mohon diamankan ya. Jangan sampai teledor. Si. Aman ya, aman. Cik. Coba aman tangan di atas, 2 jari untuk damai kita semuanya, tangan di atas. 2 jari. 2 jari ya. Ada keamanan ya. Cahaya audio. Kita kedamaian. Cahaya audio. Cahaya audio. Cahaya audio. Oke. Baik. Oke, Mbak Ridho Samantha. Ucul barang sepatu nih kok ya. Dan pada akhirnya kita sudah sampai di penghujung acara di malam hari ini. Betul. Sekaligus kami berdua Cek. untuk menutup acara di malam hari ini. Iya. Sebagai penutupnya penampilan dari warok-warok yang akan disajikan dari Betul. Telatas Sengganen Mbak Rindu. Iya. Jadi untuk malam hari ini saya mewakili dari seluruh panitia penyelenggara dan juga dari mewakili dari seluruh warga Blimbing, Melati, Harjo, Patian, Kendal. Mohon maaf yang sebesar-besarnya jikalau di malam hari ini kami berdua membawakan acara kurang berkenan di hati panjenengan semuanya, tingkah laku, ucapan ataupun itu. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita berjumpa di lain kesempatan di lain waktu. Saya Fajar DN. Dan saya Rindu Samantha. Pamit undur diri di hadapan Anda. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahyu Cipta Budaya Sugeng Hamreksani. Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dumateng sang jiring para pamirsa tresna. Sediwarok Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking sengganing campur saring adreja Temanggung Bumi Pertiwi. Kepareng hamba bar pambagya wilujeng kanthi bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu saking Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi saged kajiwa kasarira dhateng sangyering para rawuh, para pamirsa budaya Sutrisna lumeber dhateng paniti laksana warga ageng Blimbing Melati Harjo. Mugi-mugi adicara merti dusun Blimbing bersatu saketa tuwuhang rembaka ing saklama-lama. Memuji dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi, dene-dene dalu menika sampun keparang asung kawilujengan kabagas warasan dhateng kula sak kanca. Satemah dalu menika kula saged marak sowan ing ngarsa sanggiring para pamirsa Sutrisna. Mugi-mugi ing dalu menika ndadosna sarana raketing pasederekan antukipun nguri-uri kabudayan Jawi ing laladan Nuswantara. Taklim pangabekti konjuk dhateng sepuh piri sepuh alim ulama saha katur dhateng kadang-kadang kinasih pangemban-pangembeting praja wonten laladan Blimbing Melati Harjo Patean Kendal. Mugi dalu menika dadosna dalu ingkang kebak ing kabagyan, kebak ing kamulyan dhateng panjenengan sedaya, langkung-langkung dhateng warga ageng masyarakat ing laladan Blimbing Melati Harjo. Mboten wicaksana kula matur ingkang kathah nguningani wekdal ingkang sampun sawetawis dalu ingkang kepareng hami wiwiti lekasing sedya lampahing seni warok saking Wahyu Cipta Budaya sugeng hamirsani ngantos paripurna Wahyu Cipta Budaya. Lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran buka
rawuhnya sang Supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesamti kang kunjuk mring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hamir sani la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul hadil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur
Siwandono Raja Muda Buddha Ceritane jamanku niki timbolipun kara-kara akeh wong kang walakloni lali mring agama tandika dawuh pangeran tutur becik tanti kuku amrih donya kawing sengsara siyaga amikut para durjana ngrabasa sang satriya Budhalca. yo
uga sang satrio pagita-gita sentak jo. Dasar keparat kowe maju kene. Sopo wani karo aku? Gendele maju kene. Ayo maju dening aku. Pancal jiwamu, tinjong akhirat nyawamu. Budal jo.
wiwitane wayang Jawi ing praja ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman jancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Sampun pratandha siyaga Sang Marok Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Prabanjana Budalda. Biak kantun wadane. Sing kula matur aji pameling sumleret saking Dirgantara. Ayo maju le, maju ini sudah.
Busrahino Pang Busrahino Srenging ginde muncul Sunar sumumburan Pang Busrahino Pang Busrahino Srenging ginde muncul Sunar sumumburan Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan Pang Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan Pang Busrahino Srenging ini muncul Sunar sumumburan prajurit
Woi. Katyo kapuko basmo taman kureng geni pasrah bawah saya bilang saya neng mati. Wah. Indonesia tanah air beta pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa.
Badoke hilailu siromo menyang sulu lek oleh payung kudu sendit lulupa wong mati ora obah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha-padha ilahi sirama menyang soleh oleh payung udo cetik lulupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha-padha ilahi sirama menyang soleh oleh payung udo cetik lulupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha-padha ilahi sirama menyang soleh oleh payung udo cetik lulupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku padha-padha ilahi sirama menyang soleh oleh payung udo cetik lulupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tak lilo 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 ledo cuma nemo anakku bagus anakku sing bagus rupane yen nangis dak ilang baguse. Oh
tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ngajine arang-arang iku pertanda yen imane ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka dicawisi kota geni lapang geni ula geni tet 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 tet. Kula Jawa rasane legi kripik mlinjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dikuku tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji abang-abang ketira londo witan sidik kuburan mayit klambi abang ku tondo moto wedah bubur go golek duit tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji bekupon omai toro witang kulon akeh sekara nyambut gawe aja sembrono mengko mundak uripe sara tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tul cae nak cae catul cae di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tet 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 tet. Ku coba melempar manggis ku lempar jandaku
cucak rawa tawa puntute puntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh enake iki piye iki piye iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis wae yen digoyang ser ser aduh penak. Terima kasih untuk Kendal yang cinta damai. Tepuk tangan untuk Kendal. Juga terima kasih untuk sedulur WJB yang datang dari Temanggung, Salatiga, Boyolali, Magelang Timur, juga yang dari Riau. Terima kasih. Mohon perhatian karena ada yang kehilangan HP Oppo. Untuk orang baik yang menemukan harap menyerahkan ke panitia penyelenggara. Sekali lagi untuk orang baik yang menemukan HP Oppo dimohon untuk mengembalikan ke panitia. Terima kasih.